Ono apa kayak rame-rame? Wah, ono apaan sih? Genduru. Jo, parani. Garim. Ono anjing kayak. Jo, parani. Hati-hati. Jo. Astagfirullahaladzim ya Allah. Subhanallah. Ono apa lo? Rame-rame kan. Ah, Ono rame-rame Jo, parani. mau diset ya. Kagian ah. Kagian. Oh, geset. Ya, astagfirullah. Kagian. Oh, lah kayak bocah kayak sing kumpul kayak. Apaan sih? Kenapa kayak makasih? Ya kayak. Innalillahi. Yo pokae ya. Jo, lapor ustate. Jo. Obong perak, Jo. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam, Bro. Ya Allah, anak putu. Yo. Enak teh, asal dulu, Yes. Anak bahaya jangan. Terus goblok ya, sih. Jangan blok ya. Ora apa Ustaz? Kita yang ngono uang Ustaz. Ini banget Pak Ustadznya. Keren, oke. Oh, coba ya gue paham sih. Ki, ana apa ceritamu? Oke, oke. Gini, Ki, Ustaz. anjir PP sing ngomong kowe. Ya. Aduh, kalian paham sih, Pe. Apa, Bro? Oh, ya. Wis, red sing Pe. Mantap. Apa kalian tahu? Red. Mau ke? Apa mau? Ana orang nah. Oh, ya. Ono orang kena Ustaz. Iya, boleh. Nang wetan. Nang wit-witan Ustaz. Nang wit lombok tapi. Kayak dicokil apa? Ora Ustaz. Ora, ya. Tapi ki disembah-sembah. Oke. Digoyok-goyok Oh, Ustaz, kiye. oke. Iki tahun sampai bre, Ustaz. Paran bebo. Jon. Saiki yo Ayo. terus Jo. Ayo. Curah. Pergi nanti ke. Ustaz. Hah? Nang mana Pak Ustadz kayak mana? Nang mana? Ustadz nih, Nang mana, Bo? Oh iya, oke, siap. Jo. Iki wong iya. Apa Ustaz? Kok iki bae, Bro. Oh, pasti, Bro. Heeh. Iki mesti wis ora kesadaran, Bro. Kita netralisir loh nih ibu kabeh iki. Iki kepriye Pak Ustaz ki? Konsepnya. Wis masalah jin-jin. Iya, oke, wis ana jin-jin ora. Ora ngerti mesti. Oh, jinnya jin goblok. Jin apa? Didakune lho. Oh iya, dakune. Pre, langsung Bo, netralisir. Langsung Bo. Wis mundur, ayo. Mundur. Ya Nabi, la bosep. Woi, goblok. Ya. Terus priye Pak Ustaz? Ya, oke, ora kae kita engko bakale Tangi dhewe kok Pak tangi Ustaz. dhewe ya. Wis jine wis kumat kabeh ta wis lingo. Wis ayo. Nggak sabar. Ayo, tinggal bebo. Ya. Yo, Tapi ulas Pak Ustaz. aman ta. Anake wong Pak Ustaz. Aman ta. Ki mesti dampake nang wong iki Anak kabeh. penunggune Pak Ustadz. Yo wis aman. Wis lah, yo. Wis bene. Wis plaku Pak Ustaz. Aman. Yo wis. Wah, orang